Ya adoh kuwi. Yo cedak kuwi Mas. Soalnya tak lakoni dengan ikhlas dan hati yang tulus iku mesti cedak. Oh. Ngono lho sayang. Tiga. Iya sayang, kabarnya gimana sayang? Kangen lho mbek dirimu iki kangen lho. Iya. Piye Bu niki Bu? Nyapu topo babu-babu iki. Nyapa? Piye wah aku ngene iki mati gaya aku ngene iki. Enggak, mane Mas Akbar lek kadung jejer aku sing disang duduk raiku ae. Kani sik. Apa? Oh, ya karo sapa? Lainnya dulu. Oh, lainnya dulu. Oke, lainnya dulu. Ini gimana Mas Akbar? Aku masih stay di sini. Ya, ya, Ning kene bae wis to ning kene bae ibu-ibu ki seneng lek anek aku. Wes ya. Ning kene khusus dina iki dilencertne ini kan Salindri. Dilencretke. Apa sing anu diganteni liyane, Dik? Ganteni liyane ya. Apa sing musik? Oh. Dewa Tresna nggih. Oke. Permintaan. Kompane saiki malah sumeneng ngono to Mas lek. Jejer aku no malah sumeneng ning nyapa ta jane. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh kok sampeyan iki. Nah, Mbah. Nah lho, Mbah. Lho ngene iki. Dewa Tresna iki. Iya. Oke. Dewa Tresna yo. Engko ngatek ya engko ya. Yo ngadeg nek sampean engko aku sampean pegang nak yo ngadeg. Yo mesti wonge to. Wonge. Kan dia mau tak pegang ra ngadeg-ngadeg kok masalahe. Heeh, ngadeg gune Mbah Saban lho ngadeg. Dewa Tresna oke. Dik niken yuk digarap. Engko lek iso karo marga ngene lho Mas. Kepomo enak ngono. Ngadeg ya Mbah nggih. Ayo. Yo. Niki dalange nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Malih. Kok iso diadang ngene. Arep balik kok diadang. Arep balang kok. Ayo ndang nyanyi bar, Akbar nyanyi bar. Ayo bar, nyanyi bar. Lah kok dalange genti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane? Ayo, nyanyi yo. Ki piye? Sampeyan sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut Aku ki iso ya dalang ki. Oh, iso. Heeh. Wes engko malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine ae. Apa enek to dalang dieret-eret kayak kucing. Apa? Ada pemundutan Gemati. Lagunya siapa itu? Apa ki? Gemati ki sing piye to ngarepe Mas? Gemati piye aku yo selali. Oh, itu Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, Penciptane berarti ning iki. YouTube tulisannya konco-konco. Bersama ciptaan Pencipta. bersama Astabrata. Oh, Ciptaan ngono. Astabrata. Kayak gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik yo anu sing ki lho Saron Lemu ki lho, Saron Lemu. Kuwi sing Mas, nulis lirik. rumah saku ki ya Mas ya. Yogane Astabrata ki lengkap. Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadang cilik kecilikan, lek kadang gede-gedean. Ndi sing cilik-kecilikan ndi? Iki. Rene njajal ngadeg kok sik, ngadeg kok Iki sik. seragam iki nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadeg kok. Ngadeg kok rene lho. Ngadeg kok rene lho Ngadeg kok rene. Masya Allah. Bocah kon ngadeg kok. Iki nek ning buritan ora dipangan nyambe Lho iki. ngadeg kok. Iki lho ngadeg kok le. Kon ngadeg angel ra mok. Ngadeg kok. Wis ngadeg to bae. Ngene. Oh, jarit lho iso diitung lho rong jengkal lho Mas. Anu, awake dhewe duduk di situ dulu, ya toh. Terus Iki ambaok anu. Kowe arep nyapa kok lungguh sing ngongkon lungguh sapa? Kok penakan. Iki ambak kaya ngene. Terus? Mempunyai suara emas. Wah, Oh, piye? Mas apa? Ya suara emas, suara berlian. Mosok Oh, Anda nganu aku. Jajal dinikmati ning kono. Kuwi kene ya jajal. Terene lho iki. Mau nak dik niken urung. Beh. Ki jajal apa tak jongklane apa ya kok angin miber. Mau nak dik niken
anu tak dereng bawa. Lah iki diwakili iki. Iki Oh, ngono ya, Mas? bawane jos niki, suarane top Pak niki, Pak. Aja rada rono Mas dhewe. Lagi ngene, ki ning tengah. Adewe jeneng bapak ibu karo anak, ning anake rada nganu Mas yo. Oh, nyerimpet to. Ayo le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok dipoto kan kono to, karo program KB ngono. Tapi Mas, termasuk anak kita gagal loh Mas. Anak kita. Heeh, kayak karo ngadeg kok bare. Ya Cal, ayo bawa. Hah? Mikmu lho kualik. Ki lho nek anake njaluk mik buke ngene jare. Bu, Mik. Aku rong tau kok, Mbah. Piye? Hak. Piye? Kok mik. Oh bapake gong dimik ayo Pak, ayo. Eh, Kaya jangan. gale kaya. Ayo Memang. Pak, bapak. Iya. Anake ben nembang dhisik kok ya. Anake ben nembang sik, adewe Adewe menikmati. Dedek sik ayo. Lho. Engko Engko malah nek gawe dedekne luwih cilik kok iki piye? iki anak kodok. Sak botol Sprite ngono. Anak adus piye? Ya jugur suluk. Ya Cal bawa. Apa, Pak? Kan kutan. Oh. Nah, kae. Heeh. Ning kene Dik, Wah. Iya. Wah, iki Bismillahirrahmanirrahim. Boleh bismillah barang. Ya Cal, aja ngisin-ngisini. Iki dramane iki awakmu ki anake Akbar Syahala karo Niken Salindri. Alah ngono lho Mas teh kan ibuke sinden, bapake dalang. Jadi aja ngisin-ngisini lho dadi anake iki. Kan yo malu ya Pak. Malu kucing betul. Kok malu kucing gitu. Ya Cal, dinikmati suarane kaya apa? Bawani ya Cal. Iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gedhe. Lah iya, ketoke kok cilik nggonane. Ya apa? Ayo, jajal. Ayo budak ora ngomong ora kok. Iya iya. Oh. Sabar. Anu lek kesuwen dikukuti kabeh ya. Sik to, iya sik to. Sabar kalian. Suarane kaya apa? Kangenku tanpa umpama. Alah, terus ngono kuwi lho. Kok terus malih kaya upin-ipin. Suarane iki jan apik jan ra mentolo aku ngene iki kudu nyangoni. Alandang nang. Iso jaran. Piye? Alah. Ayo. Buat jajan. Buat jajan. Buat Alah, jajan dulu. makasih. Kok lek apik no ditambah yo ya. Ngono. Oke. Kok tambahi susu. Loh. Astagfirullah. Asin. Air susu ibu Niken. Oke. Terus. Mong sliramu kang dadi telenging ati. Anu, iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane, tambah pemeran. Sapa? Pesek Iya, jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah anu. Dhewe iki pemene ben nampa mantu ngono ya yang ya. Ayo pesek berdiri, pesek. Ayo. Ayo, kene, Ben kene. tambah. Ya Allah, cok cuy. Iya. Seweger. Wah, jan. Terus lek ngene iki lek ngrangkul ora ya pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang Terus, kene. Set, tekan. Anu ndak kene pangku. Apa jenenge ndak imbang kok empane. Piye? Di ngopo? Polahan ini. Piye. Walah. Lah ngejrati sikil. Mancek Mas. Apa isine? Mancek rene mancek. Sapa ora? Bismillah. Wah, lah yo ngene. Yo lah, banget teh. Ya, abote golek sego sak emplokan kaya ngene. Iso apa ora? Awas sikile. Kleru. Lah kowe Kleru. gluduk ora ya kaya bolu lho, Mas. Kleru. Maaf, ngapunten. Ya. Heeh. Ndang. Iki roke iso digawe karo Nisa. Malah kalim. Lanjutno.
Oh selawas sanggonku nunggu astagfirullahaladzim. Beda kuat aku mas. Jangan kayak kesetrum. Yo, penghayati perang kok. Rangkul. Mas aja mudur-mudur. Geger ombo nih ram toh. Ya. Kok geruakan. Sekolah aku sing jengking ya kesel sama. Wegah kok. Rame ta. Oh Mas Irman pengen. Terus Amung tansah ngleledo Lele ngono kuwi kepi yo nggih pempes lho delok. Saya kok ndep apa jenenge nganu lho Mas apa? apa kayak subalan ngono. Oh kaya supelan ngono kae. ya asli ya. Masa Oh terutah. malah dirogoi to. Kayak wayang dirogoh. Kayak wayang golek ngono. Ngeling ana rikala dina kepungkur. Kuwi yo kuliah lo kan. Kok kan to? Dik nduk. Mamah no mamah. Oh, iya, Ya mama. Oke yes. Tanah kono. Mamah niken. Mamah niken. Piye Mas? Hah? Piye? Kowe jare yo kuliah to? Yo alhamdulillah kuliah Mas. Iki kuliah ki diitung masih kanak-kanak apa? Piye? Piye? Yo diitung tugelan ngono. Tugelan kaya Iki lek saling botol. karo guru-gurune lek pas wae muridé gerumbul ngono ora kepidak-pidak kancane ya. Padake piye apa piye kaya kepidak lho. Terus Ayo nak. Ayo. Kowe iki pacare lho. Iki pacare to, tak kira aku mbokne. Kok mbokne iki ning kene kok. Boke kok loro lho. Yo, Kowe lah ngepi. geragas apa piye lho Mas? Ora. Mbok iso loro ki lho iki Pak. Ora. Piye lho Mas? Ora. Ayo bacaan yo. Yo bacaan. Mata enggak koclok. Los pokoke. Yo. Sing romantis. Iya. Romantis. Heeh. Teko di. Sliramu nate ngendika tresno lahir terus sing batin. Dicium sik tangane. Oh. Kayak anak ae karo Bu. Oh iso Sae kengisoran dadi angel. Angel. tembang kangen tutuk nih. Kok iso mencolot lho. Kok kaya kuat. Gusti Allah. Wawut tok. Wes, Yo. wes kayak kono wae ya. Wes. Anu ya, tembang Apa? kangen Tembang kangen. Heeh, numpak Oke. mundut mau ya. Sang joget ora iki? Gak. Aku tak menikmati suaramu karo nduk niken sik ning kene. Oh ngono. Oh iya. Ketoke apike lampune dipateni ora apik ketoke. Aku. Yo. Wayah wengi udan krimis ra wis banyu kang kumetes dadi sing nangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwung sering uripku yen ora ana sliramu. Sumilire alir tansah duduk kalbu rasa kang tak ampet gawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang wuyung rino Ya. Asta betul juga. Lewat tembang
lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah mani semu lewat tembang kangen iki wujud tresnanku Ayo. Asik jono Wonorejo bergoyang Oke. Wayah wengi udan krimis ra wis ayo kampung netes dadi saksi gonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana siramu masih Sumilire alir tansah tutut kalbu rasa kang tak ampet agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki kandang uyung rena wangi ayo sayang tresnaku mring sliramu ora bisa hilang ngenteni baline endah manis esemu lewat tembang kangen iki wujud tresnaku matur Terima kasih. Iki iki uga ana pamundutan Napa, Mas? Sutya saka kader Posyandu Wonorejo request gending Sutya karo Sutya. Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Ayo nanjake Nanjake sinden. sinden. Ben ora leren. Sapa iki yo Anu Mbak Enggar Mbak Enggar. karo Mbak Dwi. Mbak Dwi oke Sutya. Sutya nggih Sampeyan joget ya ora apa-apa. Oke. Ayo jumeneng berdua di spot yo. Oke. Sampun. Sutya Mbak Enggar arep siap mundut menika. Nggih. Ya. Kader Posyandu Wonorejo nggih. Mangga, yuk musik ya. Dijogeti Mas Victor. nggih Mas Oke, yuk. Dadekke Mas Tris mangga. Victor yang tengah no Yuk. Disambung ning goro-goro. Terakhir Dik Sinta. Ya, jemeneng sepati. Duduk tar gak apa-apa. oke Nanti disambung lagi goro-goro.
Wilujeng dalu Dek Sinta. Nggih, sugeng dalu Mas Nggih, Dalang. dua pilihan niki. Napa? Gubuk Asmara napa Gerajakan Banyuwangi? Gubuk Asmara. Napa, Pak? Pripun gerajakan apa gubuk asmara? Gerajakan. Iya, Mas. Ya gerajakan ra apa? Nggih. Gerajakan lah. Heeh. Mengke nggih, Pak, gubuk asmara. Gara-gara. Maka yuk gerajakan ya ke penutup limbuan ya dadik yuk. Gerajakan Banyuwangi Raino Bengi sing tau sepi lanang wadon kang nekani langake hati lungguh ning pasir-pasiran sembur-semburan reredewan ambi mangan selonjoran lanang wadon bisi-bisi semayanan matre janji urip bebarengan sira-sira nambi kangen ing asli sing tau sepi lanang wadon kang nekani langake susah ngati longgo ning pasir-pasiran sembur-semburan reredewan ambi mangan pinggiran nang wadon biru-biran Gerajakan
asli Banyuwangi. Terima kasih Dik Sinta. Nggih. Nak piye? Perkara guyon karo lagu-lagu disambung ning pathet sanga gara-gara ngono, Mak. Ingkang baku cecawe sesaji ingkang sinuwun pelok. Mengko yen kedlarung-dlarung mundhak dadi dukan ingkang sinuwun, ayo Mak tak derekke. Sing dupa kumelun mangambar selaning krana sumerbak arum kandanya. Anggap sepele. Oke, terima kasih. Wah, wingi jane ujian kuning kampus wingi nggawa mastris ya. Hayeng jane. Nilaimu pira, Truk? Ya ora dhuwur, Gur 390. Ora dhuwur, Gur semono ora. Kumlot. Ayo niken, nduk niken semeneng ya. Lah ya. Mati Mas Den. Pripun Kang Mas? Wah iya jumeneng no. Biar otot-otot kaki peredaran darah lancar. Ya. Ukur. Kaki dalang lek ngempet pipis ngono kae piye Mas? Ya kan empun metu lewat keringet to cairan-cairan tubuh itu. Masa? Nek berarti keringetnya pesing kabeh ambune. Ya ora kok sing metu ning ngisor itu terus metu ning keringet. Jarene ngono. Maksudnya cairan tubuh itu sudah tersalurkan lewat air keringat. Lepet ngengek. Ora mungkin lah. Wah, ngono to. Ayo nembang apa Sinden iki? kok ora iso ngempet ya? Ngopo? Sinden ngono kae lho. Lah sampeyan yo ngempet yo kuat no ngati goro-goro iki. Kan aku gak kebelet tapi. Oh, gak kebelet. Ayo. Nyapa? Ya nyanyi ta mosok matun. Ya nyanyi apa? Apa ki mau ana pamundhut lewung Masa gubuk nemune kok iso ta nemu? gubuk asmara. Masa nemune kok iso? Nemu kowe asati ambyar-ambyare. Kok malah digandrung Mas Tris. Aja gelem digandrung Mbak Niken. Sesuk iso. Kibotmu kadal lho engko. Iki diparingi sing halus apa sing kasar, Mas? Kasar nggih, anget-anget nggih. Mas Akbar ini nek ketemu aku mesti njaluke sing kasar. Nggih. Rada anu nyiksa-nyiksa sithik. Nembange Mahayati. Aku kok lek disiksa sakit no, Mas. Mboten. Tenggorokanku nanti. Wes kon ndi. Apa iki? Yo, kembang wangi apa meng. Game. Kalih welasku. Nggih, monggo. Kalih welasku. Oh jajalan aku, mong sama wis tuwek kok kon jajal. Jangan nodai keperjakaanku. Kembang wangi mawon. Ya kembang wangi. Kembang wangi Mas Tris. Ya. Kembang wangi, kok kleru kembang boreh. Bella, wong dandutan iso nggih catetan barang. Lho niku notasi. Kaya jineman ngono kae ya. Di gong pira ngoten niku dhewe. Oh, tukang kecer kadang sing goleki nada. Ya.